Bodoh kok sepine koyo ngene. Iki bodoh apa nyepi? Dulur dorano sing bali. Pacitan oke ngene butuh kabeh. Ya Allah. A few moments later. Tamu iki. Alhamdulillah ya Allah. Pinten ki? Malah Pak Budi monggo. Alhamdulillah monggo. Wes kene pundi mawon iki? Monggo niki sami didar niki ya. Sak wontene iki. Tenan-tenan apa? Pun monggo monggo. Gede sama putrane nggih. Aku Mas. Permen apa es pun. Dampingi guys gede. Two hours later. Wis sadus. Acak ngene. Wangi barang. Kamu ketokone jam piro? Sobat ini sentuh kok Pak Budi macet sih wae lah pake tans gue dulu raduh semacam ramu oleh alhamdulillah ngerti ngirim barang ini waduh gaya ini bandrolnya udah hilang ngerti-ngerti regane larang gak sih wae angel men iki ikhlas ora arep ngirim. Loh, lha kok orang ginang iki? Aduh. Kok ora pesane barang apa iki? Selamat Anda kena prank. Wah.